Assalamualaikum Monggo Mbak Ibu. Bayu. Waalaikumsalam Bu Kula Suparmi Kosmini. saking Kecamatan Wilangan Kabupaten Nganjuk. Asa kula Oh, tindak ngri. bagaimana? Malah ngaji. Asa kula tindak ngriki badhe nyuwun tombo kali Pak Bayu sanendang waras. Nggih, tas Bu. Kula sakit diabet sampun sedasa taun. Lajeng Betul. niki dengkule sakit. Lajeng mriki badhe kenging damangaken kalih niki. Damel diri sekedap mboten pun mboten kiat Pak. Damel melampah 5 meter pun mboten kiat. Sewakit niki. Napa malih? Kali kadang-kadang ya gatel. Sakitnya terus sendi-sendi niki mboten Bu, sakit. jangan pika, Bu. Jangan pika. Mungkin di jaket. Mboten kiat ngeten niki ngunjukaken. Niki nggih kalih. Niki kali bisa ke Beleko, dan iki sini kali dari jenis suku kali nggih kaku niki. Ibu mangke ngeten. Nggih. Jus wajib nggih, kacang panjang, seledri, Sampun, bimbing, Pak. timun, pari nggih. Nggih. Rumiyin niki pun Rutin dan gosong-gosong rutin. ngaten, lajeng kula nginum Enpro kali ngunjuk salam manis, kali jus Nggih. niku, kali seledri kenikir. Lajeng mboten gosong niki muni. Kosong nggih. Nggih radi kosong. Sakniki iki sampun sae nggih. Nggih. Tapi pun candle jus, mboten parah candle. Nggih. Ngantos boleh. Niki mantun niki jenengan terapi tengah jam. Mboten Terapi sakit, kagem Pak. kok. Boten, boten, boten apa-apa. Lah niki mboten kenging damel ngaten nek. Boten, boten ditekuk kok suku niki. Namun ditarik, niki kesana itu. Niki Nggih. masalah datang koyo. Niki masalah datang koyo. Dawa Pun saking kali. montor ngan bau niki nggih sakit. Jih, niki Pak Boyok kali ngantos kesurah. Niki mangke Bu Insya Allah sabun sahih. Niki diabetes jenengan sabun sahih. Sabun sahih. Nggih, Atas. lah niku nginum Enpro niku saged stabil radis kedik 200 wingi, Pak. Kalau rumiyin niku Nggih. sekedike 300 kawan 100 gangsal 100 ngantos mboten kenging diwaca. Niki secara wajah kan sabun sahih tangan jenengan di sabun sahih. Nggih. Terus kantun sakniki perkawis sumbatan. Sinten Nggih. tulang pestanten. Nggih. Pantangane asin gula kali sayuran hijau sepuh daging merah ke depan. Nggih. Nek ayam ikan bareng tahu bareng atau juga tempe ke depan. Nggih. Terus selain rebusan salam manis niki wau jenengan kali rebusaken seledri cemikir gantosan kali salam manis nih kersane kembangan ikun saya. Tapi mboten ngangge Terus jambi, mboten enten jambi ini Pak. menawi sakit tidak bersakit, nek batu sakit ngeten, nek batu sakit kena perlu takkan salaman, sal manis ngeten mawon. Nggih. Salam Sal manis manis. niku buat ngeten. Kulo nggih, niki Pak Iman, niki nggih pabrik kan sama produksi. Nggih. Niki produksi rebusan salam manis, nggih. Tapi mereknya sal manis. Nggih. Niku lebih irit lah, satu saset niki sakit ditambah 3 liter. Nggih. Terus direbus kali toyo 1 liter sami, nggih. Terus jujuk 1 gelas, 1 gelas, 1 gelas. Nggih. Terus saleh seledri kenikir itu. Lah niki Nggih. mangke ngeten nek saged iki berubah empro sampun mantun tugase iki selat banten metabolisme satur sae. Tasih setunggal niki ya, Pak. mangke mboten apa jeneng lajengaken sedhih tukang retes saniki tugase ngelemokaken mulihaken. Lah kagem mulihaken niki iki niku kula jeneng nyuwun biasa obat ingkang pas, Pak, mangke. Obat Nggih, napa mangke ngeten. kangge kesan indang saras ngaten. Nggih. Begatole nggih nembe Untuk telas kali, enprone telas Enpro kali. ini pun jenengan lanjutaken nggih. Nggih. Tapi istiten pindah kemawon 3 tetes. Iki tugas Enpro kan namun tambah jaga kesehatan nih. Tikan Kanten tetes. Saniki kesehatan sedinten sepindah. Kagem tulang kali tenaga nipun jenengan paringi BSM 7 Bu. Nggih. Lha sing kangge BSM diabetes itu ya, Pak. Mensi. Oh, sing kagem diabetes mangke ngeten nek kagem diabetes jenengan tetep bamelaken niku wau jus wau. Mboten dipundhutaken obat. Boten usah niki sampun sae satu situ. Jenengan sampun tarake sampun luar biasa. Nggih niki wong makem ngoten sekedhik lajeng makem bote sukun niku mendinten nggih. Telo kuning. Niki sampun sae sedanten wat kulit niki sampun bersih mboten cemeng.
kantun sakniki mulai hangen tulang-tulang. Saya sakit damel melampah. Sing sakit nggih tulangi, Pak, pancene. Nggih. Lah niki nunjuke BSN 7 kali Wedang Jahe. Bentalu bekatul tetep nang lajengaken. Niki mungkin selawul langsung sakit pulih. Nggih. Tapi nyuntuk terapi tuh kesannya langsung enteng mas. Nggih. Mantu dikit. Kalau wingan ane maam ngeten buatan sakit niki alhamdulillah pun sakit damel maam ngeten damel duk toyo kedik ngeten di sakit ngeten tapi dereng 100%. Makin lebih bisa. Nggih. Tapi malah kita dalam. Sendi-sendi dan jentik-jentik ngeten niki driji-driji ngeten niki sewaket danten niku Pak. Sendi-sendi dugi niki kali BSM tuh gimana itu sendi ngeten niki pun buat kiat lajeng niki kaku Pak driji kali makin nyon terapi nek ning niki makin nyon terapi tengajeng kersane badane enteng nggih makin ngucuki BSM 7 tenag panjenengan sing kagem tulang-tulang ini bisa betul nggih tapi seledri kenikir kali salam manis wajib terus dugi seminggu Pak salam manisnya seminggu seledri sedikit seminggu kantor saat seledri mikir saat uji leres kata semua lagi nginjing ini kok itu pertahanakan dah hari dipun tambahi tadi ajri Pak mungkin yang kata gendih sih minda boten pokoknya boten sing manis boten apa kolesterolnya pirondok. Mikir setinggi asam urat kali diabetes itu. Nggih. Kali atus. Asam urat. Mboten. Gula nih. Asam uratnya 6. Kolesterolnya 200 pira? Kali diabetes kali atus 3 dosa. Nggih. Nggih. Nek gulane pun wajib jus wau kali salam manis kali seledri gula. Lah niku mengke pinten pinten taun Pak asale ngobati niku. Nyerbus niku. Paling cepet kalih tahun. Nggih. Niki sampun pinten tahun dengan nyuncuk? Nembe telas kalih botol. Botol sekali wulan. Jane 3 wulan to jane Pak. Lajeng kula gantos estrimen niku, lah kula inum 3 tetes kula lajeng sakit bunter tasih utuh niki nembe kalong 3 tetes niku mboten wantun nginum kula. Empromawa terus apa kali BSM 7 je makin je kesalih nak boleh. Lihat streamannya buatan tinju. Makin nak kiat sak tetes pengkibong terus apa apa. Tapi makin nak buatan empromawian makin empromawian telas tapi kadang kolong terus diganti-ganti. Tapi dosisnya kecil. Okey. Alhamdulillah Pak sakit panggih tepi-tepi kalau puruki. Dah je ngapun terus pun jadi nganjuk datang malam. Nengke lah keluar nengke. Pengen dang waras sakas nanten lho Pak, wong teng griyo mboten rencangi. Kalau begitu nganjuk kula Bu. Mboten nanten rencangi lah yogane tebi-tebi. Yogane ten apa malih niki. Ten Jakarta ten diri lajeng genduk niki badhe teng luar. Dewek lho mengke ki ambak teng griyo mboten nanten rencangi ngeten lho kersane ndang secara akas ngoten. Makanya gue coba BSM 7 sama sakit. BSM 7. Oke, jadi kesannya sampai contoh boleh akal mawon. Upami kalau badai nyetok ngoten pareng Pak. Kalau badai ten Jakarta nih gue makanya gangsal bulan. Ubat kali bekatul. Pareng betul apa? Jih pareng. Nah, oh, BSM 7 aman betul apa? Oke. Napa ngalih kita? Oke, kadang-kadang niki pok niki sewaktu ngoten tembus niki peripat niki panas ngoten. Niki makanya hitung terapi. Kata saya itu nyon terapi. Jadi putri ini pun makin derek ibu terapi. Kesannya makin waktu terjakarta nak berdalam putri ini pun saya terapi nih pas kumat kata. Okay. Lah, dah mulai melampahan kados yang stroke nih kawanku Pak. Okay. Makin cincin. Enteng. Makin seolah enteng dengan okay, terus. Amin. Makin nyuwun Pak Potro dan Pak Mas Warno. Dalam. Nyuwun Pak Potro dan Pak Mas Warno. Okay. Sing tukang terapi nih, nuwun namine Pak Potro napa Mas Warno. Nggih, nggih. Napa wale kita. Nggih sampun, Pak. Sampun. Nggih, alhamdulillah. Semangat kita ajrih niki sampun sae. Matur nuwun saged panggih Bapak Bayu. Nggih, mugi-mugi paling ndang saras.